duwe. Ora duwe ya wis. Ya. Angel tekan danane angel. Sing angel kowe. Ya. Apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh iki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah, apike. Aku ora ngomong. Bocah ayu. Ya wis Suarane lek apik. guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Apa ngimpimu apa? Nyipiku tahun 2021. Iya. Moga-moga Covid-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki ya wakeh anu ya. Jane job wis wakeh pas Covid ki terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Ya aja ngedukne rego ngono to. Iso bunuh diri lho. Lah nek kaya sampean lah. Sampean dek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Lho, kok iso? Sampean setahun nak tanggapan bolak-balik. Saulan gak tanggapan bolak-balik. Terus aku setahun tanggapan ping 3, dagelan larang. Lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lah napa? Agustusan nyadranan. Karo tanggoku duwe gawe. Wis job paten kuwi. Wis job paten. Heeh. Liyane ora tau tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job 3 lho. Heeh. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dek? Aku. Heeh. Apa duel? Duet aneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jessi minta request lagu Banyuwangian. Apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang alit. Oh ya. Oh, gelang alit. Bawani. Ayo suarane. Ugi katur para sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Lho, lah terus apa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene gelang alit. Ya wis ya wis. Ya Tek. Kok keluarga kethek ya. Wis. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Peh aku niki rada ndruwedhek kek. Sira tau tanggapan. Alah, tanggapan pisan ae. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes mbek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Ndhe ora enak. Aku ya gumes kok ora Pak Yati Dik niki. Aja mah nek dalan iki. Nek gemes kudu tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati iki lho. Sak pinten ting-tingane? Ayo.
Enak suaranya. Uga niki salam kagem anu punika pepunden kula senior kula Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh, Onje sugeng dalu. Menika nggih Om kepareng Ike. mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Banyu wangi kenang wetan Dik ini kan Nggih. diselani dhisik. Monggo. Kesibukan di masa corona ini sampean apa wae? Aku Heeh. ya wis ngono kae Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh balah lho? Kok aku kabeh- sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis mek mangan turu tok Mas. Rebahan. Rebahan santuy karo dodolan kethuk nek ngarep omah. Oh ya, yang penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus, lah sampean apa? Aku ya kuliah iki nek arepe. Loh, aku gak nekoki sampean, aku nekoki iki kok. Nakoni aku ya. Nakoni Aku, aku. Iki nakoni aku kok. Wah, Ora takoni yo jawab lho. Nakoni aku ya kan ya. Sing ditakoni batangnya to ya. Ya ndak. Wah ya Pak Yan kesibukannya apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakoni aku apa ora wi? Heeh, kesibukan corona Nah, di masa corona. Sak enek corona iki sajrone corona iki. Mm-mm. Alah. Nek trimo kesibukane aja ngalahno aku. Ah, Aku ki mendina nek kegiatan. contohnya. Contone nek awan nang nggone terminal. Ah. Nek bengi nggone terminal. Isu nggone terminal. Heeh. Wow. Lah nyapa terusan nek terminal terus ki? Becak. Oh. Ya apa? Tak kira becak ditabrak bis dan Mesti playune runo, mesti playune runo. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa ya nalar to? Ning terminal becak. Maksudnya kan jabane terminal. Wah, mesti nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi wamane? Tendak pundi, Mas? Ngono. Lho, sing nakoni kowe to? Lho, gak mesti. Lho, lah jare sing becak kowe kok. Lho, Sing nakoni kok sing wedok iki lho. Lho ora. Iya. Nek penumpange lanang, sing nakoni swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok sing nakoni swara lanang. Ngono to. Ya, golek pasaran kok, Dik. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, kan. Ayo lanjut.
Niken. Nggih. Kok ya kenemenen ya iringane ramene kaya ngono sing kedapuk kok ya lungguh. Lah iya, kayak ngono ku nyapa lho. Kenemenen kok. Aku tak joget deh. Nah, tapi rong wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tak Ora lungguh. pantes. Heeh. Ayo. Awit. Paten. Ge paten. Ayo. Ampun. Iki uga salam maneh. Salam maneh Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, Amin. sungkem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua pepadi. Oh, niki hebat, Piyayi. Ngangge dagelan apa ora? Dek? Hah? Ngangge dagelan apa ora? Lakon Enggak, prajurit butuhe mek mboten. Mas Akbar tok. Heeh. Wong yogane ora melu kok. Butuhe mek sama Mas Akbar. Iya. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditangga bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Mana? Oh. Kan di Mbak. Abang. Kok nganjuk. Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Ayo. Capek gunung. Kleru ya dikenceng nih, yo. Tanah endah gumalare Taman Sari Nuswan Ayo, Ayo. Mulai. Dadi. Monggo Pak Yat kepareng joget. ngalit. Gelang alit. Oh. Iya. Ahuha, ahuha. Wes kalakon semene lawase ison nyarikeun kedane semono son impiane mulorika Thank you.
luar biasa. Wah. Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jange pedhot. Aku yo. Heeh. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube gitu. Oh, nggih. monggo. Dik niki kan kita kita urung tahu pas Masku ngasta mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate nggih. Heeh. Mas Aku Badar. kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badar ini Mas Badar. Aja ngremuk aku dengenane aja dinggahno, Dik. Sik to kabeh kok ngeremuk aku. Iki sampean Lah dadi pas ning maling kene kok ae, piye? pas ning kene. Lah kok Ha-ha. ditawur karo adike karo Masih. Lah Lah kok ngono iso? kuwi lho. Loh, itu wujud bakti saya kepada sampean Pak Yat. Paling gemes paling, gak Gemes. ngerasa nawur Heeh. pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok Sik piye-piye prekan. Sing pok. Aduh. Gemes aku ya gowo Gemes sampe aduh. sampean. Sing kene Nduk. Aduh. Sing kene Nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Oh, Dijaluki nggih. berkah. Ya, heeh. Sepote Mas, trotok tok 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 ngono wae lah. Turut tok tak. Heeh. Yo. Yo. Hey. Ayo. Oke. Oke. Yes. Mang, request serampat, Mas. Anu Oh, Miki, Mas- Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandek. Ya nggih. Wah. Monggo Mas. Wilujeng dalu Mas Badar. Heeh. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Alah. Lek kula sugeng dalu Mas Badar. Nggih, sugeng dalu Dek Niken yang cantik. Iya, aduh. Niku napane niku? Niku napane niku? Oh niki ngoningon kula pun mboten usah digapepun. Nggih. Pun meneng mawon teng mriku sae. Oh iya. Ya. Aku nang bapakmu. Nah, isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik loh, masuk bapakku kayak ngene. Elek ya? Ah, ya Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi. Heeh. Pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Sik dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih, Ayo. Sik, aku Yo. ya pisan-pisan ngelem adikku to. Yo, yo. Musuhan ning gone omah musuhan ning gone Musuhan. panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene. Piye Pripun? Mas? Pacarmu piye? Sik penak ora? Ora. Ora ajak. Aku ya ora patek penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot-pedhot bareng pacare. Ngono. Matamu. Ora ngono kuwi. Nggih. Kula salut Di Akbar wayangan Adik kurang ajar. Piye? wayangan tak ngadeg nggih. Ah nggih. monggo teng mriki mawon nggih. Aja. Piyayi luhur kok serampat. Ora matuk. Pepunden. Nggih. Jamong, Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mawon. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Luar Kula iki Luar lak biasa. kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu niki wah elok. Apik. Ndeloki Dasamuka mu ndi? Ndeloki aku pengen ndelok Dasamuka. Wah, talah. Walah le Dasamuka kok grenjeng. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka Yalah. grenjeng. Nyo, ki nggonen. Lah, Ki, nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prodo Mas. Ah. Engko matine kudu nganggo iki. Ya. Nah, ya. Heeh. Kowe mergo wayanganmu apik tenan begini. Heeh. Iki nyilih lho iki. Ya, nyilih, Aja nyilih, ngono, heeh. mangsane. Ki matine kudu nganggo ki. Heeh, kok matine kudu nganggo kuwi. Kamangka ki sakite bengi ki ora mati ki. Wong ngono. Ya wis bayarene piro. Malah kon luku karo adike kok. Matur nuwun. sing rukun. Hitung-hitungan dhuwit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Aru. Saru. Nggih.
Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesi ingkang jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jasi, sing Yosi, sing Ya, pokoknya Cynthia Ibu Jesi. Cynthia Jesi ya. Oh iya. Nika telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kanggo kalihipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. Kalih ewu 2000 21. 2000 Selikur. ah we mau 2021 Wah. Ora apa. Ora apa-apa, ora Eh, apa-apa sik, ya. sik, Ora sik. apa-apa. pancen basa Jawa kuwi angel Angel, Pak Sagar. Angel. Ya Beda sithik. Sik, dilurusne dhisik. ah piye Nah. basa Jawa kuwi angel Basa Jawa ki angel. ah luru Ah. karo luru kuwi beda Luru niku napa Mas? luru goleki Golek enek luruk. luruk marani Marani. ya toh Jeru kali jeruk nggih benten. jeru karo jeruk ya beda Nek jeru napa Mas? jeru kuwi jero dalam Nek jeruk. jeruk kuwi buah Wah, Hmm. nggih. lah bajorono nek eneh Napa Mas? Meneh. Beda? turu Nggih. kuwi karo turon kuwi ya beda Beda. Gak menak atiku. Oh, gak menak. Aja mbok dagelan ki ngono kuwi aja mbok gak menak atiku. Turu karo keturunan beda lho Pak Yat. Nek Nek turu ki niat turu, nek turu Niat ki turu. leyeh-leyeh kebablasan. Laya kebablasan. Ah. Aja mbok terusne, Dik. Ya. Ora ngono jane. lah piye Mbok, gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya. nggih Napa? pripun kula diutus Loh, apa nih? mboten Sik ketang. tutuk sik to Mas. Piye, Urung piye? tutuk no ae. Apa? Urung tutuk to mejang adik kan urung tutuk iki mau. kuwi kulinane wis ngono kuwi wis anggar wis guyonan der wis Wis, aja kan terus dibaleni nih. neh Gak. tak walah Ya. Ngono lho. Ngono. teorine iki ngono kuwi Teorine ngono. kula nggih salut kalih Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis Pak Yat Oh, Pak Tribono Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk gumun kula niku setunggal. pripun Nyapa-nyapa. Ramene kok malah pas pandemi lho ya. lho lah iya Dinas sih mesti ngekekne pas pandemi. virtual ludruk kuwi ping Iki pindho iki niat ngekek rezeki apa ngece halus? lah kuwi Kok kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak moleh, Dik. Set Aku tak moleh. pancen iki dagelan pagebluk Oke. dadi ya payune pas pandemi ngene Oh, tapi iso garai Padang Mas Ah, niku. Padang. Metune nek Bathara Kala tok, Mas. Iya. jenengan insyaallah pandemi niki tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas Lancar. Oh. Jelas gak tanggapan. belas mboten tanggapan Mesti boten virtual tapi live. ah tapi live ngono lho Ngejakku apa ora? Yo yo no. Boten Nggih. ketang dados. yo ngejak Nggih, Ora nggih, ketang pripun, Mas? dadi sajen nggih. ora ketang ngendang Nggih. Mas Betar nggih. pripun Mun sik moh sajane kok cekak. Kok tak panah kok. Dalang kok tak panah. Ayo Mas Betar niki kula nyuwun berkah. nggih Bowo-bowo ngaten. bawa napa Lho, napa, swara Mas? kula elek yo kuwi iki to nek Mas Heru Lho, Anak. ning niki Oh, boten kathah. kados Mas Badar. Niki. Niki kan mumpung YouTube nggih sing napa terose wau sing mirsani nggih lumayan gayeng ya ta. nggih Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. apa nggih Napa? terus mengke dibablasane napa Lho, enten pamundutan mboten saiki boten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion ki saged, Mas. Nggih. Ini Mojokerto ki saged. Masuk tahu Nggih. nggih saged. Ya ora to, wong Medion Kulon Mojokerto ngetan piye to ki? Ki aku no Angel. bingung aku. Ya apa sih kon niku ta? Ya. Heeh. Napa Mas Batar? Monggo. Apa? Pelok 6 mawon nggih. Oh, ngoten. Pelak 6. Niki Dibablasne mboten Nyidam jumeneng, Sari. Oh, ngoten. Nggih, kersane ketinggal. Oh, ya. Monggo. Oh. Kok aku mbok tuntun kaya wong tuwek to so. So ngadep biar. Jane suwunane duwete karo dalange jane. Yo. Ora tak terusne. Lah wong iki wah Dek Niken iki pawakane iki lho. Napa? Iya to. Nyapa? Ngatasi sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Tandani kok. Saiki ya gelem tak entekne kok aku iki. Oh iya, watukmu lho. Aku cek loro aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-meteni, mboten kula wingi Nggih. rapid test pun negatif kok. Nggih.
Ya. Monggo. Apa Yo nek? miki memanismu hangle leto aduh yayi satemah ginawa ngimpi Pripun Kang Mas? iya nih mas iki segawonmu neng kono kuwi ndang pakanono dhisik Oh iya Kang Mas. Kok segawon Malah apik kuwine roti wasasune. lah iya sing ndak apikne lho Mas. ngene Dik nek nek Pripun? sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang Oh, nah dadi ngene tak Aku warai jenengan kowe apa? tak warai iki carane iki ngene iki Diwarai to. Nah, Bagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek lewek ngono kok. nadyan rame lir asamun tan caket mring manira Ya. Eman wanciratri mung ngalamun bebasane tias asmara lumeber ing jala nidi Duh Kang Mas. Jenengan nggih tresna kalih kula? enem banget ya ibarate kowe iki sesotya kang ora bakal ceplok saka embanan Saestu Kang Mas. iya Jenengan tresna kula? Jenengan purun ngenteni kula gede? inggih menawi Kurang 5 tahun lagi? iya Nggih. 5 tahun Penamo. 5 tahun lagi. Kan ning kowe 17. bojo nomor loro piye Waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor loro. piye ya Nomor loro gah. Gah ya. Gah. ayo Nomor dibablas nih langgam bae engko aku ndak malah ngesir tenan karo Niken kok bahaya Iya. Malah nggih mboten napa. oh iya no Ora apa-apa, pelana karo wedok. Sok bocah kok ayune kaya ngene Kang Mas nggih ganteng kados ngeten lho ya ampun. Kene Oh, jenenge payat seket to, payat temen tak gandrung apa piye? Nyapa? kowe karo kowe Moh aku kok dituthuk ndasku. dibablasne napa niki monggo Monggo Dik niki napa? Wong pelok 6 niki mau. idam sari enak Oh, idam sari ya. Monggo. Heeh. Langsung mawon Dik niki. Mas liram Matur nuwun Mas Badar. nggih matur nuwun melati aku kumbangi damsari. Joget to Mas. Mas liram memargi wong manis aku kang bakal ngliwati. Ya. Ugi lagu punika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono.
ingkang langsung memantau wonten YouTube ugi karena ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora wek ngene iki mau? Ora iso. Wes ndak nutup. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangane remuk apa maneh mangku. Mangga. Nggih, cobi tak gandrung Dik Niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Lah nyapo lho. Ora. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya. Profesional. Cek nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa. Nggo panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los basa ora sanggo klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho ora iso nglambi barang. Ayo. Nalikane ra inget hatiku lam-laman sira bagus nganti mati harap bakal lali Mas? Ayo Mas Badar. Terima kasih Mas Terima Badar. kasih Mas Badar. Ya ampun. Ya, Dek Niken istirahat dulu. Matur nuwun, Nggih. selamat dan sukses. Amin. Nggih. Amin. Matur Amin. suwun lho Mas. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih suarane kaya dalang iki, Mang. Loh, ngece, ngece. Piye piye? Ora, ora. Keterangan piye? Mas lho. Ora. Dudu karep. Koyok lho Mas, koyok. Karepe dhewe. Piye karep? Mas aja ngono kuwi lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa ya temen? Iki Yatmin iki. Wis gak kowe ceritane. Oh, sik kuwi ya. wis ya. Matur nuwun Pak Yatmin. Nggih, nggih Mas, nggih. Luar biasa. Jan kayeng tenan. Terakhir ya, heeh. Iki gandeng virtual ta, Mas? Pak, Nggih. aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lho Mas, Mas ben nom lah. Malah seneng ya? Iki malah seneng. Malah seneng. Celuk Mas lho, Dek. Ya, Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp podang kuning terbanyak, Mas. Oh, Pak ora patut ah. Pak, podang kuning Pak Yat. Podang kuning. Ya. Dadah. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya? Heeh, jumeneng. Nggih, mangga. Heeh. Mangga jumeneng sik, ya. Heeh. Sitok iki aja. Ambruk panggunge. Telu ki.
Nek mau ngenyek ora. Ora ngenyek. Ayo jemeneng, monggo. Ayo ngadeg, Dek. Ya. Ya ya. Ngece kok sampean iki kok. Ora ngece Mas aku. Apa enake kok? Ya ora kok. Kowe iki ngono kuwi sing marem ki ngono kuwi. Tegese atine ayem, wong lemu ki atine ayem. Oh iya no. Iso digajul. Aja. Podang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng Dik ya. Ya. Manut wis pengrawit.